Mbak, langgananmu wis tuku sayuran. Terus sekarang tuku sayuran iki. Sekarang tuku sayuran, oke sayuran. Dua neng bong singkong, ada labu, ada kangkung, ya terus neng terong. Yuk, uang itu nanti ya. Dan iki sih mbak wis pesen atuh-atuh kaya ngono kok. Wong yo reneh. Ya wis tak pindah sih. Nggone kae sekalian ae hadir kono lah yo. Pindah kono. Ki wong nanti ya, wis wong kayak karaokean. Iki simbok sekretari sayur langganane kok ora eneng. Yo, nek tak pindah apa lah. Ngene ati kono. Oh, sik karaokean. Kemudian saya ayo. Bangun. Bangun. Ki wong nanti ta. Bebo, anu lho iki, bakal ngeteri kanjungan sama ini nang lho. Wong lu ngosae nang iki. Nek mau isuk. Yo melas karo sibuk sayuran tonae. Wes, Mbok, kene sih, Mbok. Tak cek-cek sayurane. Yo, nek ngomong yo ora nyayur, Mbok. Lah iya namanya yo nyayur to. Ora. Gini. Kene ae. Iki jagung iki. Jagung wis terong ora, Mbok? Anu dong jagung ya. Iki ditumis disambel, goreng kemas asin, tempe. Iki kok sok-sok tenagane. Iya, aja pilih-pilih meneh. Iya wae. Iya, duit yang dhisik to. Duitmu ndi? Duitmu. Nek masak bayar nek, Mbok. Somen lho, Mbok. Yo mesakno. Iya. Bayar. Piro? Kabeh. Ini lemik men lho, Mbok. Yo joncot. Orang tape oke. Piye mau? Iwak asin, nyambel terasi. Nyambel terasi. Tempe. Gula lapu lah. Jupos. Gula lapu. Iya lah. Gula lapu wis mbok tak gone kae yo. Mbok tak ae kok jan seneng. Iya, mak ya wis. Sun, Mbok. Ya. Iya, Bro. Mbak cari tekon. Nah, saya mau ngerti sih Mbak dagang sayuran enggak lewat kene. Oh, ora weruh. Iki ora weruh. Cinta pertamane Mbak, ngerti enggak? Iya, lho wong tumpakane mendal banget kok. Tumpakane Mbak ketiban sendiri ya. Ayo wong sinting ini iki golek mrono mrene. Rancen. Oh ya, itu tumpakane mendal banget kok. Golek wae Mbak isik keliling sayur paling. Keliling sayur ya. Wis tak golekane kok jare mau kang ngene. Mbak Pitang ngono ki. Oh. Ya wis tak goleki ya. Kok angger petukan ngomong karo Mbak ya, tumpakane mendal penak. Mbak yo klojo tan. Gak tahan ya, Mbak. Gak tahan. Anceng. Iya. Yo sayuran. Nah, sayuran apa, Mbak? Yo, sayuran ketok. Tak ceritane. Apa? Ayo nggone nyayu ae. Ora eneng. Adine ora eneng sing nomor 3 ora eneng. Cuma dadi kadang tole mau ganteng kono sing tuku sih. Iki bar tuku ora sayuran. Ya tuku sayuran apa nih, Mbak? Komplit sayuran yo peh to. Dong singkong eneng. Ya aku dong singkong ae, Mbak. Dong singkong ya? Heeh. Dong singkong. Wah ini. Nah, iki 5.000. Larang temen Mbak sakne 5.000. Ya dong singkong ya lapang disambel, nyambel wak asin, nyambel nganu. Nah, ndi Mbak iki? Iya. Iso nganu nduk iku. Oleh bojomu seneng iku ngono kuwi. Ya tenan, pulang ngono iku wangger nang kamar iso nganu ping 10 kok. Wangger nyayur ngene iki tambah rusak tenagane. Tenan. Lah iya, Mbah iki ora ngapusi, mbok ki ora ngapusi kok. Iya, Mbak, iya percaya. Sak kabeh iki angger simbok lewate tuku sayuran. Ya ngono kuwi ben kuat. Iya kuat. Ora adol jamu sisan lho, Mbak. Jamune wong iso sayuran dhisik. Heeh. Wong pelanggane simbok ya kowe niki kabeh pelanggan kabeh kok. Ya sing anu ya apa angrene mbah-mbah kae, Mbah Joko kae aja ngomong ke simbok nang kene ya. Yo. Simbok terus jare dinikah.
Yo mos mbok nek tuwek kono kok. Iya. Walah, Mbah ya ora apa-apa ben sampeyan nek sing ngrumati. Ya Mbah Joko kok sakmene males simbok. Wong gila ngene Mbah Joko kae wis pamit yo. Iya, Mbak. Mbah Joko golek ngomong ndak perlu ngono ya. Ya, Mbak, ya. Gemblong kae Mbah Joko. Ya, Mbak. Hati-hati ya, Mbak ya. Sempit Mbah Joko gemblong kok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mbah. Baca tekon dene. Kon piye? Lah kok dibrukne sepeda niki? Anu Lah piye? tekok mau ki simbok ki mrene ndak to ya. Ora. Lah iki sayuran kang Iki ngendil. kei nganu Mbak Ida mau mampir. Mampir to. Heeh, saka ngalas. Simbok kan tak golek ketwingi. Atau rabi nang KUA kono ki lho. Heeh, lho enggak nahan mendal-mendal penak banget. Lebih terus ngono lho. Dadi mau enggak mampir kene. Enggak Enggak. ngapusi to kok ya. Ora. Wah, wis tak golekane kono. Jare monggo nduk pita kene ta nduk pita. Tapi kok iya. anu enggak eneng. Berarti mlayu meneh. Lho wong kae iki cinta pertamane Mbah ya tak uber terus. Oh, Mbak, pamit Mbak. ya. Heeh, Mbak. Pamit. Hati, Mbak, lek uber, Mbak. Wis ya.